Iki bareng Pak Buke. Lah kandhane seragaman. Iki nyata nek wong jodoh ki ngene iki. Wong kopelan ta? Kopelan. Leres ta, Nduk? Niku jodoh panjenengan ta, Nduk? Lho, dhek omong nggih, mboten. Dhek omong ngono. Rumah iki Lintang Kairo. Coba kene jumenengan, Nduk. Mumpung dalu menika sowan mapan wonten ing Tambakrejo, kene iki kena diarani desa pariwisata cah bagus. Rono titik ana kuwi pantene luar biasa. Luar biasa. Kanca-kanca nelayan ya ditungake berkah. Muga-muga lek ngupa buka mapane tengah samudra Jaladri dipun paringi rejeki sing barokah. Amin amin ya robbal alamin. Amin amin. Kene Lintang Kairo, trotak. Iki nek dicandra pancen ya cocok sing ayu apa sing putri ayu kaya widodari. Sing kakung kaya nggote. Kok pede men ki ngene wong jere kaya mbote kok. Barang sing lanang kan gak aku tok. Lah napa? Lah iki semene wong lanang akeh. Lho maksudku sing jejer wong loro iki. Sing jejer awake. Sing ngangge busana jarene kopelan kuwi mau lho. Sing jere kopelan. Ora to, Nduk, jujur ya jujur. Nggih. Jane wis seneng aku apa ora? Ora. Lah, iya ta, kadung mongkok to atimu. Kadung kesenengen to kowe. Ya wis gak apa-apa. Ternyata cintamu ditolak kan? Wonge nesu, Pak. Lah nyapa? Nang ning mobil lho kondo nek seneng nang kene kondo ora peh aku cedak Lita. Ora ngono kuwi. Ya aku ya sedih to, Mas. Wong tresno kuwi kan kebak pacoba. Nek aku cedak kene kuwi gak usah cemburu. Lah napa? Boleh wanita yang cantik bisa menggodaku, tapi satu yang kutuju hanya kamu, sayang. Masa? Ngono ki mbok sungkan karo putune to. Lah. Lho Mas obahe putune kemriyek kaya ngrayu bocah ki Mas aku. Lah, sayangku. Iya, sayang. Jikalau langit mendung menghitam. Iya. Jangan kau larang hujan akan turun dengan derasnya. Wah. Jikalau daun-daun kering berguguran. Iya. Jangan kau larang karena dia berjatuhan. Tapi jikalau senyummu merona di hatiku, jangan kau larang, aku selalu mencintaimu. Tak kandhane bojomu wing kok. Kowe iki golek meresani live streaming lho, Mas. Kowe iki omongan nek kowe iki jane asine Sukses ki ya kuwi. Sukses iki suami takut istri ki ya kuwi. Lah kuwi. Oh, ngenyek jenengan lanang gentle ora mungkin aku wedi bojoku. Lah nyang apa? Lah bojoku ra ndek nesu aku rono ki lho, aku nggonmu kae lho. Pripun? Aku nggonmu mosok sing ngecomne wedang kowe dhewe, sing nyapu kowe dhewe, isu umbah-umbah dhewe. Aku lho lah bojomu nyang apa mek kon mucak mecek iki ora nyang apa-apa ku lho. Jenengan lak gelem tanglet riyen kok. Ngoten niku tanglet kula riyen. Bojoku iki ora ndek nesu, ora ndek gunem, ora ndek piye-piye Pak, wong bojoku iki gendeng ae. Ya Allah. Amin. Allahumma amin. Amin ya. Ora jim. Ora jim. Ora cetha kaya. Jim. Nggih monggo cah-cah ki pirang-pirang dina ki ora mulih lho, melek terus lho. Dongane wong melek ki sok-sok mandi lho. Mandi lho Mas, sampean ki hati-hati lho Lek. Omong sak omong ki ngono. Ora mungkin mandi. Gusti Allah iki kancaku. Wong alah iki dagelan iki omongane dagelan ngono wong iki, paham? Wong ngono. Paham. Alah. Ya. Tenan, sesuk mulih kowe mesti ra oleh lawang kowe. Lah kuwi. Mergo malam hari ini di streaming lho. Nah, turun malam ning hari jaba ini omah wingko. info sing tak rungu garwamu, bojomu, istrimu, wifemu ya. Kuwi nobar lho ning omahmu. Kula nek balik gak oleh lawang. Bener jenengan. Lah nyang apa kok? Lah omahku ki anyar urung enek lawange kok, Pak. Wah. Mula nek gak oleh lawang ya bener. Lah nek oleh lawang malah aku seneng. Wong berarti lawange wis enek. Omahku kan anyar Pak iki. Oh ngono. Ora sombong ora umuk, Nduk. Nek karo pendopo niki kadohan, Pak. Lho, gedhe omahmu. Alah iya. Omahmu tingkat. Gareng kondang oleh. Omahmu tingkat. Tingkat rumahnya tingkat
Nek tingkate ora. Lah piye? Nek karo pendopo iki gedhe nggonku. Lho, mosok. Kok iso to? Iki cagak 12, 14, 16 lah gedhe nggonku Pak Lah nggonku. jenengan Cagak 24 kok. Ayo. iya, lah kuwi omah. Rosa no, omahmu rosa kuwi. Rosa piye? Sokone akeh 24. Rosa piye? Saka. Wong ndek ndek tak cengkal kene loro. Terus ndek ro cengkal kono loro. Terus cengkal kene loro neh. Dadi Lah cengkal-cengkalan ngono kuwi. Wong mok congkoki arep ambruk to doyong to. Doyong kuwi. Masaku Lintang Kairo. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Sing baku bersih desa wonten Tambak Rejo menika diucapkan Wonten Tambak selamat Rejo. dan sukses buat Pak Nggih. Lurah juga warga masyarakat sedaya kemawon. Nggih, sugeng dalu Bapak Lurah, Bapak Surani. Bapak Surani, nggih wonten Bapak Kapolri nggih, Bapak Kapolsek. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek, Oh, nggih, Lah, Pak Kapolri ning Jakarta kono ya. Ini kan yo Mersani. Oh, Lah, oh. lah itu bajunya tulisannya Kapolri loh, Mas. Lah, Itu iya. Polri orang nganggo K. Oh iya. Polri itu Polisi Republik Indonesia. Nggih, sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sampun nimbali kawula Mas Gareng lan kanca-kanca seni Cakra Budaya nggih Mas Nggih, Gareng. nggih, Lan nggih. ugi ngaturaken sedaya kemawon kagem Bapak Ibu sedaya ingkang sampun sami rawuh ing dalu menika jantung plek blek ngono ya Mas. Yo aja nganggo blek, Nduk. Lha, Tumplek ngono wae. Soalnya nek blek iki tiba. Oh, ngono. Tiba mak blek lho. Iki pokoke tumplek ngono ae ya. Tegese niku penontonnya sangat banyak sekali jumlahnya. Oh, penontonnya Mas. banyak sekali. Nggih, lah Iya. iku sampai tekan dalan-dalan ngono lho Mas. Oh iya. Lah Iki lho mergo saka anune iki Lintang iki lek budal ket awan mau. Arep niti periksa kaya ngapa to Pantai Tambak kuwi. Nah, aku mau wis ceklok lho Mas. ceklok ya apa? Cek Ceklok lokasi. iki- ceklok iki cara anune. Wong endi to Mas sampean ki? Nek nggonku, kae lho Nduk kerja sadas gondang ceklok. Ngono kae. Kuwi Ceklok. disekop, heeh. Diceklekne, ceklekne. Mas, beda to? piye to? Beda. Jenengan Mending tenan aku mau mriki ya langsung jujuk pantai kok, Pak. masa Kula mriki wau setengah sedoso jujuk pantai. Wih, pantai kene hebat. Pantai 24 jam tanpa tutup kok luar biasa tenan kok. pantai iki ra ana tutup, Mas. Masa? Iya, Cak, napa niku namine? Anu le, enek kabel muncek ora? Setrumen gareng kuwi. Masaku kok. Napa namine cagar budaya nggih? Lho iya no. Lah, piye to Mas Gareng ki lho? Layak kok 24 jam. Pantai kok tutup ki lawange sepiro kaya. Ya tutup ning ngebleki kowe kuwi lawange kaya. Iya iya Pak. Ora cecok. Nusunan e lho. Nggih. Nggih, Kak. Didoakan nggih. Iya no, Allah. didoakan. Nggih. Ya dongane piye dongane? Mugi-mugi setelah bersih Desa? desa sak menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kesehatan, Amin. panjang umur, Amin. kathah rezekinipun, barokah Amin. rezekinipun, Amin. turah-turah, kebak-kebak, Amin. ora lokak ning malah kebak, Amin. tinebehna saking sengkala rubeda Amin. Bapak Ibu. Amin. Amin amin. Gandeng sampun cekap kula monggo sarengan kula nderekaken ijab marang Gusti Allah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ndonga ki penting kok sing ya. bener ya Mas ya. Upama ngaturke sampean nembang ngono napa nduk tak pasrahke kagem panjenengan kanggo marga masyarakat sedaya. Nggo nglipur. Soal iki sinden viral lho iki. Wah luar biasa. Wah ning dunia maya, ning dunia gaib, ning dunia Lah gareng ki ya luwih kondang, ora ning donya tok, ning akhirat bareng kondang dheke ya. Pripun Om? Kondang teko akhirat bareng ya. Reng. Ya aku nek tanggapan karo malaikat to, Nduk. Wah, Ora cetha. Tembangi menapa manut Tembangin apa, Nduk? panjenengan? Derek napon, derek. Niki langgam napa bawa rumiyin napa das pundi? Lho bawa ya kenek langgam mawon, langsung langgam mawon. Oh langsung langgam. Nggih, diaturke dulur-dulur sing padha parang rawuh, Nggih. bapak-bapak saking Polsek, Koramil juga tidak lupa ya kuwi Pak Camat Nggih, matur dan nuwun. warga masyarakat wonten Tambak Rejo sedaya. Nggih. Mawon. Oke. Napa? Ninggal katresnan nggih. Bayo. Pripun? Ninggal kastres apa? Ninggal apa? Ninggal Ninggal- katresnan Om Rudi. Ninggal katresnan? Nggih. Ha nek katresnane panjenengan mongko nek wong loro. Dadi katresnan ninggal Ninggal, katresnan. Ha nek katresnan. sampean katresnane ninggale sapa? Niki. Iki ninggal. Sebelah kula niki lho. Nun saya kula jeng pamit mantuk riyin. Wong petuk pisan. Piye to Eh, kok marah? Dipaske sing ngadeg wong loro ninggal katresnan. Ngono Aku lho. gak ngadeg.
Loh, Banget Mas. yo. Mas aku kok ya Ninggal katresnan. Ninggal katresnan, ninggal Ya, katresnan. jerene kapel, berarti ya judulnya ya kudu kapel. Yo wis. Ninggal katresnan lah, aku manut. Ora apa-apa, muga-muga mati sengkalane, mati alane kaya becike ya. Ninggal ki maksudnya katresnane ditinggal ngono lho. Kowe penampa mok jerumen to kowe iki. Lah, Aja piye ngono to lho ya. jenengan iki? Engko mandi impenmu karo pikiranmu dhewe lho. Barang aku nek bengi ngimpi dadi wong sugih kok. Lah ya muga-muga kowe sugih. Amin, amin, amin. Pancen yo maceme pirang-pirang. Leres, Tembang leres, menika leres. pancen yo akeh para-para sing iso ngripta tembang. Nggih. Akeh seniman-seniman sing kreativitasé dhuwur. Nggih, laras. Iki mau ninggal katresnan Ninggal diaturke. katresnan, nggih. Coba untuk limbukan menika sampean tak jatah nembang pindho Cahayu. Manut nggih. manut panjenengan. Nggih. Sing kedua, engko gareng untuk limbukan tak jatah turu. Matur Nuwun, matur nuwun. Weh, Biasa dari iki saking baike Om Rudi teng jenengan lho, Mas. Biaya apian Lah iya. hebat wayangane jos, ora tau piye-piye, luar biasa hebat niki apa-apa iso. Lah, Nek iki yo nyiptake lagu iso. Sae. Mayang pinter. Sae. Aku dulu yo iso nyondro nganten. Nek iki malah dadi tukang tolak udan barang ya, Pak ya. Siapa? Jenengan Siapa? Aku lho. tok. Jenengan lho. Nolak udan to. Iya. Lah kowe nolak udan sinau karo aku. Kenapa nggih saged? Syaraté uyah. Wah uyah. Oh ya. Njaluk uyah sak Uyah. tekem. Nggih. Terus karo tahu, Tahu. karo tempe, Tempe. karo rongok Tempe. lentik, dirisi terus digoreng. Nah, kuwi. Lajeng Lah kok dinapakne. dipangan enak kuwi kok. Oh, kuwi lak sarapan to, Mas. Perkara udane kono-kono. Piye Wis to, ora Mas? apa-apa awake dhewe sing sabar Lah ya ngladeni. sing sabar ya, Ngladeni wong tuwa ki Mas. rada pikun. Lah, peh aku jan suweneng dina iki ketemu sampean ki, Mas. Pikun kuwi pituture kudu digugu ben bisa rukun. Ngono lho. Pikun, pituture kudu Pikun. digugu ben iso Rukun. Rukun. Amin. Piye nak piye. Kowe mau apa omong apa? Jan aku seneng, Mas. Lho, dungu Seneng jenengan. ketemu jenengan. Krungu jenengan. Krungu jenengan. Iki lho seneng karo aku, Pak. Sebab apa kok kowe seneng aku, Nak? Mergo ki aku nyawang sampean ki kaya nyawang kebun binatang. Komplit, munyuk enek. Komplit merak gitu Pak. enek. Wonten merak, gajah, Heeh. kucing, Munyuk, munyuk, lutung, manuk, manuk. Nok, aku upama ning kebun binatang Nah, anu bajing. bajing. Oh, lengkap Mas. Upama ning kebun binatang aku milih dadi kirek ae aku. Lah napa? Iso Kok kirek? iso dilatih sikilmu. Lacet to Piye to kaya. iki? Oh, seneng aku nyawang kowe. Tak sawang-sawang kaya kebun binatang. Maksudnya wajahnya beraneka ragam. Ah. Oke, tok imut ngono ya. Iya, Lucu imut, ya. Lucu. Imut kuwi ireng tur mutlak kan ngono. Nah, tembangin apa, Nduk? Tembangin. Napa ngene iki? Duet kene, Duet? tunggal kene. Ah, niki mau putrane jenengan derek napa beta? Lho mau kak Yoro dhewe to wau mau. Oh, alah, mau sing nimbali kula mau to. Ah iya no. Mbak Lintang, Mbak Lintang. Kamu lintang lek nyauri malah mek meneng arep kedep sisih ngene berarti lho nyang apa Ah, lintang. jenengan apa sumerap to? Lho aku ki wong tuwa ki mung kari namatke kok ya Mas aku. Wisnu, apa Rendra sing pundi? Wisnu ya. Mas Wisnu mawon mboten napa-napa. Oke. Ya, tet. Yo, kita kasih. Ayo Mas Wisnu, jangan malu-malu Mas. Ayo, Gini. Yo. Warga masyarakat Tambak Ijo atau Mati Polsak Info Bisani Muka-muka bersih semuanya di pertahanan para hayat kembang dari warga masyarakat Tambak Ijo dan Kenawal Huna.
Sugeng dalu. Ora apa-apa nok, awake dhewe omah-omah muga-muga iso langgeng selawase ya. Ora usah meri karo kono-kono. Engko nek kono-kono dodolan ning pantai, kowe sesuk tak jak ndelok kali banjir ya. Lha iki cah enom ki ndelok. Kene canem Delok pantai, silo Mas. Nek cah enom ndelok pantai awake dhewe wis rada tuwa ndelok kali banjir. Kowe engko nek rewel karek jegurno. Ngene, besok kita main-main perjalanan ke luar negeri ya Mas ya. Iya, neng ngendi, neng ngendi? Bapaknya sebelah itu mau kemana sebelah Gak itu? apa-apa, nek kono ning luar negeri awake dhewe gak usah adoh-adoh, ning luar dusun wis apik epol ya. Alah, besok kapal kita wates. besok kita makannya pizza ya Mas. Kamu Ya. mau makan apa Mas? Pizza sama hamburger. Sama burger loh. Kono kuwi apa? Kono kuwi Apa? Ngene lho, Nok. apa berber mau lo? Wah anu lemper jebeber. Mas tuh kono berber mau lo. Ngene lho, kayok kowe kuwi gandeng aku tresno karo kowe gak usah mangan sik korong dino ya. Ben awakmu rada kurus iki kegeden sithik iki ya. Leh soro. Oh rambondo. Mesakne lho. Lah iya mesake. Pama tuku mobil mak tukokne apa le? Lintang Kairo iki. Apa Mas? Aku mau Lamborghini Mas. Lamborghini boleh. Iya. Boleh. Porsche juga boleh. Porsche iya. Yes. Ora usah Mini meri. Cooper ya Ora oleh. usah meri karo kono-kono Lamborghini. Aku tukokno. Iya nek Lamborghini iki pajike larang, nek kaya kowe engko tak tukokno ambulan wis. Ya apa kuwi jane iki? Apa? Wong desa kene iki ya. Kono apa wani ini? Apa wani ngene? Wani aku ya Mas. Ayo. Sopo sing ngomong lawan? Ngawur. Dia nih cake kuwendel suwe-suwe. Lagi. Nek ndelok-ndelok jiwane bapak wis ning jiwamu saiki. Lho. Lah iki sing marahi nggih jenengan kok. Lah, Yes, sing muga-muga- marai iki lho. Muga-muga sasi ngarep ana lakon gareng mantu. Rumah saku ya mantu kuwi sing diemani-man bakal metu. Yo tahun ngarep enek lakon limbuk rabi neh ya, Nduk. Limbuk rabi. Mbok rapi. Wah kowe dilokne kaya limbuk karo bareng. Ora. Makanya seneng kok nek aku koyo limbok rapi. Ya Allah. Oh iya kuwi wis. Aku niki Rumah saku main kek ya. putih kae, Pak. Nang endi? Binangun karo kene balik pijet tenan aku. Lah nyang apa? Kenapa? Kowe iki. Dia. Mas aku guyon ono rengkek-rengkek aku. Ya Rumah syukur. saku. Wong ki ya kudu nududoke tresnane. Lah, kita om. Kuwi anu apa kuwi? Iso ngecup uang sak gen-gen ki lho. Wani ra ayo. Wah, wani kowe. Ayo mana? Ya. Jangan, Mas, jangan ditiru ya. Itu tuh tontonan dewasa. Kita itu belum cukup umur ya kan? Tidak mendidik. Jelek banget itu tuh. Sampeyan kayak berapa tahun misal? D. Apa? CSD iki lho lho. Masa? Enggak mendidik. Lah ya, pancen. No, Mas Kering, Nek no. bojone dhewe ki ra apa-apa nek Ora karo kene. apa-apa. Ngene gak entuk. Gak entuk yo, gak entuk. Yo Pak yo. Golek nek bledek medhun nyamber lambemu. Nek ngono aku nang kene wae. Rumah Sak saku. mongso kesamber kancane akeh. Malah golek kanca kok ya. Lah jenengan ndongakno yo elik salah. Rumah saku tembangin apa, Nduk? Iya, Lintang tembangin apa, karo Nduk? Iya, tembangin apa, Wisnu. Manut panjenengan bebas mawon. Ayang-ayang, nggih. Ayang-ayang ya oleh. Niki wonten pamundutan lagu Hajah Makmur, mbuh lagu napa niki? Wah, Pak Makmur nggih. Hajah kok Pak ki piye to? Mboten menika Pak Haji Makmur, Pak Haji Makmur. Oh, menika nate wayangan kok menika sedulur kula. Nggih. Lagune Sutya, engko ben dionekke karo kanca-kanca. Sutya. Nggih. Sutya iki lho. Iki tulis sing kidungku to banget tunungku. Wah, kok saged ing mriku? Masaku. Lah ya sing disetyani iki cah gunung. Tembahin apa, Nduk? Apa? Mas, mbok yo wis to, Mas. Nyapa bojo-bojoku dhewe kok? Tidak baik ditonton orang itu. Bojoku dhewe yo. Wah, kelakon tengah omah nggih diturokne ning jaba niku mengke om. Oh iya, kok tipine bojomu mesti dipecah mulai. Ya. Tembange diaturke coba. Lagune apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Yo anu, siarno reng, siarno kowe kok nyawang panganan itu, siarno. Nek panganan kemelibat ning kono kok nyawang. Kowe iki luwe apa piye? Pengumuman kok Pak. Rumah aku disiarke. Iki lagune ayang-ayang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ini tuh lagunya semangat. Jadi sing lek nyiar niki sing semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jane MC nopo to? Iki MC ngebong das ya iki. Layakno. Mas aku. Monggo ndase sinten apa? Lagune mau lali aku. Lagunya ayang-ayang Mas. Spesial untuk Anda semuanya. Selamat menikmati perjumpaan dengan kami bareng Campur Jaya Indonesia. Apa jenenge Mas Bareng Pak? Berapa kecil-kecil to, Pak? Oke, bareng Cak. Siapa? Mereka Deno. Ceket. Acek sih, mereka duduk mereka. Oke, bareng Cakra Buayanya Indonesia. Cakra budaya. Buaya nyatek kowe iki kok ya. Mas aku Cakra Budaya. Padha karo Tambak Rejo iki lho, iki termasuk cagar budaya. Bareng Cakra Budayanya Indonesia. Kita persembahkan satu tebang terpilihnya untuk Anda semuanya, selamat menikmati. Semoga mampu terhibur, memberikan suasana hari yang terbaik untuk Anda semuanya. Yuk kita kasih lagunya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Pak MC apa lagu iki jane MC opo? Bayaran lurus selawe nih. Ayo ora apa-apa to kok ya Mas aku. Yo, sing cetha, sing genah ya Le. Nu. Nggih. Niki ayu nang mboten niki cah iki ayu. Ayu ora Le? Yo ayu to Pak wong wedok lho. Wis ditek wong ayu ya. Yo kan wedok. Wedok kuwi Yatun ayu. putri. Wedok ki nek di jarwo dosoke nek diawe mesti ndodok. Mulane iki wong lanang karo wong wedok kuwi mesti saling menghargai. Menghargai, melengkapi. Lah kayak bojone karenge njaluk diregani, bareng diregani 300 nesu. Nesu kelarangan nih Pak. Lah kok murah men kaya. Ben kowe bangga